Enak. Dapsun nek kono kae panen panen jegong ya, main kaji. Ngono ya ora ngokon aku lho ya. Kok sama lek jaluki bayaran emang. Beh. Trah kaji iso panggah kuli ceti arepe. Nah, iso ditokne kudu diomongne Nanang iki, Yos. Lek ra ngul kaji panggah main-main ya karo bocah-bocah ngene iki. Weh, kerja pirang-pirang sasi harus kaji ra dibayar. Ini kerja pol, model opo lagi. Butuh duit ya aku ya. Kayak kerja rodi ya. Terus merdeka barang. Nang. Ngapa kowe nek kono iki malahan? Piye? Ngubah pacul iki. Ngubah pacul iki. Ndak rene yo. Ulu iki lho. Kowe lagi teko piye to jawabmu iki? Aku inceng kemeng jagunge kaji dipanen pisan, Mbakno. Mosok dipanen. Gawe kaji piye iki? Ora ra ngongkon awake dhewe kan. Lah yo. Ayah panen. Kok sama lek dijaluki bayaran maling. Ora ngerti aku ya. Sik tak iso sik. Engko gek ngomong nek dhuwur. Yo terus wae. Piye nek opo kowe roh opo emang? Genahno. Enak opo emang? Emang lho jagungan main kaji meng. Wis diunduh, Mbakno, ngekon wong malahan. Malahan. Oh, Wes iki tidak bisa ini. Ini tidak bisa ini. terus piye ini iki? Yo, diparani ya kaji. Oh piye? Rencanamu piye iki? Nganu ya. Kok kok apane ngono ya? Ayo, apa sing dibure kaji? Sing ketoke pates ngono ya. Lah apa njikok jajane? Yo apa, Mak? Jajan dijukuk ya. Nek dipangan tok lho. Apa sing mentol? Nganu ya. Kok desele guys, jukuk. Ndene ngelep awake dhewe lho. Ora ndele nek ndi? Nek nggen ono lek kundel ya. Kaya kaji leno dan bukuk ae engko. Yo sono ora kesuwen. Saiki yo. Sik aja saiki. Wong nek omah engko dian. Masa nang omah? Yo engko sore kok lek ranu musuk pisan ae. Kae wonge karo tani to. Lenone kaji ya ngono ya. Heeh. Wis oke. Yo ana mulai sik. Yuk. Cek kebanter-banter. Dia mati sekitar sik. Kayak sepi gitu. Sepi. Orang semua tas. Iki awak dhewe kudu nyamar iki. Nyamar sing piye iki? Kayak ben ra niteni lek awake dhewe kok. Golek-golek apa iki ya? Golek apa iki? Lek kurukop ndas ngono. Iya iki. Ayo. Kalau ndi arek gombal nek kono. Wah iya. Mending ya. Kok sing sarung iki. Iki aku. Kowe gawe liyane iki lho. Piye mosokno? Oh, yo kuwi ae.
Malah enak sing ngetirani lho. Wis ono. Demi uang Lho yo kelancaran umat lantaran umat ini. Gak ketok iki. Ya malah penak to ra ketok ora ngetoloni kok kowe. Maksudnya ra ketok dalan iki. Oh, tak kira lek ra ketok rupamu. Jadi benak nih. Jadi iki. Iya. Ini ngono. Iya lho. Rapat matane. Lho. Gerak no. Wes, Lah ngono lho. pas iki. Ono wis pas. Wes, ketok aku. Wis Iki. aman iki. Oh, aman. Ini lho nek kono ketok lho kowe. Yo. Oh, celingak-celing utak karo kantonen. Enak ora wong lho. Enak to beli. Oh, bisa kok bisa. Bisa kok aku ora ro dalane. Kowe tak kancane ya dikon. Gimana tunggu nek kono? Nyantai dulu enggak sih? Nyantai ndasmu enggak paling nyantai kunangan kunan. Lah wong penganget tok, Pri. Gas cepet ae. Yo. Sawi ra udan-udan nanti tanduranku alum kabeh wis. Alum kaya sing duwe. Jan nek telung sasi ra udan. Nanti lali ya rasane didani kaya apa beh. Jan. Nah, kok melok-melok. Kok nek ngono tak abani lho. Oke. Mas Jan. Karo kaji cepatne. Yuk. Ayo. Gimana ini? Kita dragon nih. Oke. Dilarang ini. Yo kok dragon lo nggih nyedot gasmu. Iki lho, bosen lho. Ayan. Udah cepet. Wis retok ae. Iya, kira digowo. Gak lu rata regane. Iya. Iya lah. Enak bensinnya bisa nih. Oh, bisa nih. Oh, bisa. Pak nih. Begini. Ini sih. Balik minggu nah sih. Yes. Apa tak? Ayo sedang dulu. Tak kaji yo. Alhamdulillah. Utang wis aman. Arek budal lep iki. Oh ya nek sing kurang ya. Apa ya? Oh, apa ya? Desel. Selang. Oh iya. Deselnya nyandi iki. Wah. Wes. Aman iki. Lapor RT iki kuduan. Desel tinggal sarapan iso ilang iki lho. Jan. Wah, lapor RT iki. Anu nggih mantuk e. Nggih. Tawak nih sik.
Yo lek tawakne mek diotong-otong ora dadi duit malah dadi kesel lho. Lah yo, timbang ngotong-ngotong yo. Yo lek konangan wong. Lah yo lek ndang payu. Tawak nih sik ya. Tawakne sik iki. Sik. Ambune apa to ki? Kok ya amis-amis piye to? Iso iki. Ora iki. Yo kuwi ambune goblok. Bocah nyawet. Wah, ngono mangge ngabri wae, Dek. Yo, Enak kuwi yo. dak ngalih sik. Yo, ditawakne kono. Bas. Nggih, Pak. Timbang mijeti HP ini apa pijetono sik? Ayo, iki. Oh, apa? Anu, kejulinu. Tasnya apa lho, Pak? Kesel macul Tegal. Agak menjengni ae, kesel. Iya. Nggih bayari maning-man le tandangi dhewe ae. Wah, wes iki desa mulai ramah nih. Tai, RT. Nyandi lho wong iki. Astagfirullahaladzim. Tai, RT. Wah, darurat iki, Tai. Wes tidak bisa iki, Boy. Pripun Pak Haji? Tidak Pripun? bisa. Enten apa? Tenang. Pinarak riyen Pak Haji, pinarak riyen. Wah, bahaya iki, Tai. Pripun enten apa Pak Haji? Desane dhewe ramah nih. Pripun maksudnya mboten aman napa niki? Kepiye deselku tak tinggal sarapan belu teh amblas ora. Lah teng pundi jenengannya apa ya? Nek emper jane wong saku sarep budal lepnya sawah. Wah, enten mawon lho Pak Haji. Iki ketok masalah genting iki, Len. Sampeyan nang mburi sik. Nek sedayaken Pak Haji. Apa nih pemane jo ya. Sabar Pak Haji. Wah, rasa sabar kita ya. Terus biasa iso harga barang. Lah nggih. Kok Hilang. saged ngoten lho Pak Haji. Solusinya biar kita ya. Pripun ya Pak Haji? Wah, ini kudu rondo lagi mendino. Tapi ya ini solusimu tadi. Lah napa mboten wonten CCTV ini to Pak Haji? Ora enak pas anu Mati? Oh. Lah napa dilaporne mawon niki? Bah, lapor sapa neh kowe. Nggih dilaporne mengke tapi nggih niku ndamel anu niku. Bah, terus malah ruwet neh yo. Lah terus pripun to Pak Haji? Awakmu ora duwe kenalan wong tuwa ora teh. Lek tiyang sepuh kathah mriki Pak Haji. Mbah Muda enten, Mbah Takrib enten. Bah. Pripun? Ira-ira iso golek deselku ora kowe. Maksudnya jenengan ini tiyang sing dituwekne ngoten to? Iya, sing duwe ilmu lah kowe. Nggih lek ngoten mriko Mbah Jano Pak Haji. Endi? Mbah Joyo. Bajo ya. Nggih, daerah mriko lho. Niku kondang niku. Kula mireng keng tiang-tiang niku. Ya seleno, tak langsung nyang omahe. Lha napa semerep griyane lho Pak Haji? Ora ro. Pokoknya tan tikungan Pak Haji. Lawangnya abang rupane. Oh, tikungan kono kae. Nggih. Wah, ya wis. Nggih. Ah, Wis. wah, RT orang wis solusi blas. Kok ngerimen dalane iki? Amet nggih, Mbah. Sepuntene ajenge liwat. Iya. Liwati. Awas-awas kok ngene iki.
Rapopo rekoso pokok desaku temu. Wah, Mbah Joyo dan Sakti, aku teko lawangi semua dhewe. Putra tangak nih. Walah, sampean to, Mas? Matur sinten? Mbah Joyo, Mas. Mbah Joyo. Heeh. Oh, nang jero sik anu. Pinarak. Wah, Mbah Joyo Sakti tenan iki. Mampu iso mati murup dhewe. Putra kandingi kon seleti. Enak to, Mas. Lagi, heeh. Wis pinarak. Piro Sakti iki murup dhewe. Wah, Sakti tenan Mbah Joyo kita. Ora salah genahe. Mbah Joyo tunggal. Ora peru aku nguyarine iki, Mas. Piye, enek perlu apa iki? Anu iki. Iki kan anu, dieselku ilang iki. Lho. Kok iso ya? Kapan iki kejadian iki? Mang. Mang. Iki aku kon anu njaluk tulung kon lacak diesel kuwi. Kon lacak. Heeh. Lah kok nek GPS e nglacaki? Ora enak diesel GPS e. Lah kok kon lacak piye wi? Ya kan Mbah Joyo kan Sakti to. Oh, ya jajal tak timbalane teng wingking, teng sentong tengah. Nggih. Lah. Enten klien, Mbah. Iya, Ketinggalan penting nih kok. aku wis seruh, lek nek dayoh, lek nek klien aku wis seruh. Rasa tidak mau ngomongi. Oh, Putra Sakti tenan nak jenengan iku. Ketok iki kok kene. Eh, Oh iya. ngomong Iya, apa Bang, nanti nih? Oh, nggih. Ya, Obat nyamuk nang kene kejemplongi. Wih, Sampeyan atus kedap, Pak. oh nggih Mas. Kula tinggal teng wingking riyen. Oh nggih. Panas. Luntang tak kira lek sapi. Iya. Mbah. Ajenge nyuwun tulung, Mbah. wis paham. Loh, kok ngertos jenengan? Kok cek tekon itu, kowe ya roh dhewe. Mbah Joyo, Nggih, jenengan sepi, Mbah. yo ngene. Iki sing tak sawang ning jero kono kemang. Bocahe loro. Loro. Yo, bocah yo wis kenal karo awakmu. Bocahe gawe tutup rai. Intine kuwi wonge cedhek karo awakmu. Lek ora cedhek ora mungkin nggawa dieselmu. Loh, kok iso, Mbah? Lah iya, lek adoh apa iso? Oh iya ya. Aja guyang-guyu. Ya omong wong tua. Terus iki tak wenehi syarat. Le, kembange karo banyune gorene. Pripun, Mbak? Kembang karo banyu. Kembang, nggih. Iki, Mbak. Iya. Iki toyone. Ya. Apa malih? Wes iki ae. Ampun. Nggih. Le, jikono rokok kule. Pripun, Mbak? Rokok. Ora kok, nggih. No. Amit, niki. Pun. Wes. Anu,
Kowe tak gawani syarat iki. Kembang. Nyapa lo? Bulek ya, Mbah. Tak gawani syarat. Kembang Nggih. engko cekelen karo gawanan mlayu ngubengi omahmu. Nggih. Iki bocah iki engko parane ngalor ngulon. Nggih, nggih. Wes kowe engko bakal roh dhewe. Nyoh iki tamponan. Nggih, nggih. Matur suwun, Mbah. Karo iki orek-orekan iki engko iki bongen karo gegemen ning tangan kene sing sisih nyekel kembang kowe. Nyoh. Sek. Wes, mulia. Sampun, Mbah. Besok dieselmu temu balik orene nah. Oh, ngoten. Nggih, nggih, Mbah. Ya, Matur suwun, Mbah. ya, padha-padha le. Oh iya. Lampu puteri, Bang. Apa nak? Lampu, Mbah, kenton. Oh iya, jualan. Hati ya jalan. Nggih, Mbah. Sakti, suka lawangan. Sampane to, Mas. Wis apa nek? Sampun. Pun. Oke. Mas. Terima kasih, Ji. Ya. Kel, paling gelem ya kon kuku diesel ya. Bisa takok yo. Ayo, takok engko. Tak baturi ya. Takok. Kang, Oh, buron diesel Kang, selopo diselop Kang. piro regane? Piro? Ngomong, mau coba menang ae kowe. Wis rada regane sak ngesore pasaran titik ya ora apa-apa, Kang. Lho kamu diseling genah apa ora? Genah desele yo, genah desel ngono kae piye to? Iya, maksudku kok wis didesele pakmu tok gowo. Untuk lek Pakku. Heh? Untuk lek gelem tak gone rene. Lah ayo jaluk piro? Wes to, sak ngesore pasaran titik ra apa-apa engko. Engko lek disele rodok cilik ya wanine paling ya mek 300. Ra apa-apa wis. Timbangane ngrepotne desele. Ora Ya apa repotnya? ora tau anu tinggi ya. Neng anu lho ya. Duitnya ora songko lho ya. Langsung ae. Heh? Langsung. Langsung kurang nih. Piro? Jek nek 200. Wah, ini ben. Ora apa-apa engko baleni nah. Oh, jam-jam 1 ngono lho. Oh. Lah Wes. tak cukuke sik desele. Ya, santai nih. Yo, Kang. Wis, muga entan cetok ya. Ora cetok wis minus tok ya. Oh iya, mung syaratnya ibu bong ki kertas iki ya. Bong sik. Mubeng omah ya. Kukupe sirang ki. Awake dhewe ki macak nganu ki, wit-witan apa-apa ngono ki. Golek godhong-godhongan. Oh, ben menyatu dengan alam kok. Ya aku. Wes, ya kuwi we. Aku apa ya aku? Wes, ini. Aku tak godhong gedang ki aku. Oh sembarang, ndang cepet. Saya tak wong.
Ayo, ayo. Kenapa bang? Iya, desa lagi. Ayo. Kang, Hei, iki lho, desa le. ndi? Iki. Gak boleh sih. Mas tok ceken sak puasmu. Ora nek cacate blas iki. Balah wis kekrek koyo ngene no, Rek. Lah yo rada suwi ra tau gede. Ayo, wis koyo ngene iki. Nganggur dari Kang. 200 ya. Engko kalah aku 300. Jajalan nongekno sik to Kang. Mosok 200 man. Lah ya wis modele koyo ngene kok wisan. Wes tak imbui bensin ki imbuno 50 Mas. Wah, rawani. 200 minta lu duit oleh. Bonus selawe Kang. Hah? Selawe. Ojo 200 to. Ya wis ngono. Iya. Wis hitungan sik iki. Oh, pas ya. Pas. Oh, kurang 5.000 jane. Ta wis ra Wis, apa-apa. Ben. Opo? Yo, matur suwun Kang. Ya wis. Ini gopor. Wah, bengek kesel ya. Seturu ah. Penku jarene cah loro iki apa Kipli karo Nanang ya kek didol ngalon-alon mestine nek Pak Imam kono kan bakal desa jalan parani rono parane sak desa liang. Lah kuwi Pak Imam. Ical takokane. Menawa sing nuku Pak Imam. Pak, Ya, anu enak cah desa lain kene. enek, Mang. Sopo? Lumpuh aku ya ora roh, cah loro. Wah, Cah cilik-cilik loro no. Nyapa desamu ilang ya? oh desaku ilang ya. Ical tak delok ya. Delokan kuwi oh kudu. Terus anu desaku. Oh iya, lah iki desaku iki, Pak. Beh, lah ono tak gawe iki ya. Gawa ya kena, yang penting karek hitungnya piye. Wah, masa kok duite iki anak. Lah aku mau ya tuku. Lah iki diesel kuwe. Heh? Lah iya ora ngerti aku. Kuwi mah aku tuku kok mau bocah-bocah loro ngono lho. Wah, kok duite piro ngene iki? Ya lek aku tuku ya cuma 250. Ya duitnya ya lek utang iku kudu di bateni. Wah, ngono ya njaluk bati lho ya. Utange saiki iki nganaki. Ah. Mungkin nah aku ngene iki. Ora, desele kan balik marian. Tak bateni ya. Ya, Iki 250. tak bateni piro iki? Iki tak bateni iki. Pak, 4.000 iki. tapi ya mek 4.000 iki wis piye lho iki? Ya wis ngono wis jam murah lah. 4.000 yo duit utang. Ah. Mas.
abote wong ini. Alhamdulillah temu desaku. Serapopo rugi ritak. Duwite apa? Sing penting wis temu.